Konten kreator tok iki. Konten kreator tok. Nggih, assalamualaikum. Kok dereng nate ketok sampean iki? Sampean kaya pundi? Daerah pundi? Kula cakin dari Purwosari Bojonegoro. Oh, Bojonegoro. Lha iki mbak iki. Dari Jatirogo. Iki konten kreator iki Mas Tris iki hafal kula. Wis temuan anune videone Salaman pondok kontene. nggih. Om Tris MKM ini apa? Broges. Broges. Ya. Iki terune iki. Sik aku tak takok konten kreator. Sampean dadi konten kreator iku dasare seneng kok golek dhuwit. Ya wis seneng lah, hobi. Seneng ya, Mas. Awete hobi. Rumahnya mana, Mas? Mriki mawon celak. Jayan. Wow, kene lokal ya, Nggih, Oke, lokal. sukses. Niki. Niki kula dene tepang. Nggih krune. Pundi? Tuban ya. Dari jauh dari Cepu Cepu. demi nguri-nguri budaya Jawa khususnya wayang kulit Heeh. dari komunitas WMC Wayang Mania Community. Slogannya siapapun dalanya yang penting wayangnya. Oke, matur suwun. Iki bapake nggih. Halo Bapak Juki Oh, nggih. dari Bojonegoro dan Nggih, kula broges. Nggih, biasa ngeturno niki agar dari pengamatan pribadi video. caturannya. Nggih, niki kula nggih dereng tepang. Assalamualaikum nggih. Waalaikumsalam. Nggih, niki pundi jenengan? Dari Ponorogo. Oh, Ponorogo nggih. Kula broges mriki mawon lokal. Nggih, kalih Mas nggih. Nggih. Nggih.